Para muslimin padha bungah muji syukur ning Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mung kari 5 kanggo entenging para manungsa salat iku kawyan ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bungah puji syukur ning Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mung kari 5 kanggo entenging para manungsa salat iku kawyan ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bungah muji syukur mring Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mung kari 5 kanggo entenging para manungsa salat iku kawyan ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bungah muji syukur ning Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 awakane bali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mung kari 5 kanggo entenging para manungsa salat iku kawyan ingkang mulya ora abot lan ora rekoso Perhatian, siap gerak Jang depan gerak gerak Jongkok Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki monggo sarengan suka gembira sedaya monggo sarengan suka wonten ing mriki Sugeng rawuh para tamu para mriksa ingkang wonten mriki
monggo sarengan suka gembira sedaya monggo sarengan suka wonten ing mriki berdiri ngaturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya ngaturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya aturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya ngaturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya aturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya ngaturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya aturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya aturaken sugeng dhateng para rawuh ingkang sama hadir pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya monggo monggo ingkang sekeca anggenipun sama pinarak mriki sedaya Siap. Berhadapan. Agama kita agama Islam pawartane ro awale sekawan siji Quran loro hadis telu ijma papat agama kita agama Islam pawartane ro awale sekawan siji Quran loro hadis telu ijma papat agama kita agama Islam pawartane ro awale sekawan siji Quran loro hadis telu ijma papat qiyas agama kita agama Islam pawartane ro awale sekawan siji Quran loro hadis telu ijma papat qiyas agama rune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad gunane kanggo agami rukun Islam garwa sami ada kembali korupsi korupsi wong Islam aja padha korupsi sebab korupsi bakal duraka besok ning akhirat mlebu neraka dadi pakanane klapang kula jengking kula ya umat ya umat ya umat Nabi Muhammad padha netep ana wajib salat padha netep
Ayo sembah sembah, noleh dong ibadah. Umure ra tambah, ojo kakean pola. Lamun kakean pola, bakal dipisah. Besok ning akhirat laku nyemplung pola. Ayo sembah sembah, noleh dong ibadah. Umure ra tambah, ojo kakean pola. Lamun kakean pola, bakal dipisah. Besok shot yo. Ayo pro wanita do tandur larian kita kudu bisa lari prapatan. Ayo para ibu le tandur bekel supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake amre bisa hasil netepi SDPD. Terang terus berjuang usirlah musuhmu. Bangsamu imbang
Perhatian semuanya, siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Ayo para kanca wahyu muda suka-suka sebab bengi iki wahyu muda lagi gembira. Ayo para kanca wahyu muda suka-suka sebab bengi iki wahyu muda Perhatian semuanya, hadap kanan, gerak. Ayo para kanca wahyu muda rupane ireng sajan rupa ireng wahyu muda akeh sing seneng. Ayo para kanca wahyu muda rupane ireng sajan rupa ireng wahyu muda akeh sing seneng. Perhatian semuanya, hadap kanan, gerak. Ayo para kanca wahyu muda suka-suka sebab wektu iki wahyu muda lagi latihan. Ayo para kanca wahyu muda suka-suka sebab wektu iki wahyu muda lagi. Perhatian, hadap kanan, gerak. Dikate kurang mapan. Yuk. Ayo para kanca wahyu muda rupane ireng sajan rupa ireng wahyu muda akeh sing seneng. Ayo para kanca wahyu muda rupane ireng sajan rupa ireng wahyu muda akeh seneng. Hadap kanan, gerak. Bulan Maulud bulannya kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad utusan ilahi sadunia. Nabi Muhammad punya tuntunan kitab suci Al-Quran. Bulan Maulud bulannya kelahiran Nabi kita,
Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan agama Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan baiknya pada Tuhan. Inilah ini permainan kita untuk menjalankan agama kami Islam. Marilah mari permainan kita untuk menjalankan Baiknya pada Tuhan. Hadap kembali. Si men mari sik mumete. Lak do bingung mubeng-mubeng pel mau iki. Yo. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu. 5 perkara panjangku Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu. Cukuplah sudah satu penghabisan, semoga menjadi kesempurnaan. Sudah cukuplah adatnya kesepian, salam dan maaf kami ucapkan. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu, agar saudaraku dapat. Tunggu Ini ada bisa. tambah, ini saya. Minta putih. Minta berhenti dalam waktu ini, jangan sampai padanya kami. Nanti sebentar mulai lagi, biarlah terang kesedihan ini. Minta berhenti dalam waktu ini, jangan sampai padanya kami. Nanti sebentar mulai
hati berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Kirang hati berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Karangane sapa mbak, karangane siswa, karangane sapa mas, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Karangane sapa mas, karangane siswa, karangane sapa mbak, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi. Bukan sihir tapi atraksi. Berkira hati, Kirang hati berkira main. main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Berkira-kira hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Karangane sapa pak, karangane siswa, karangane sapa pak, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Karangane sapa pak, karangane siswa, karangane sapa pak, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, Main cepat, mangan trambil, bukan sihir tapi teori. berkira hati. Kirang hati, Berkira main atraksi, main cepat, nuker bambu, bukan sihir tapi teori. kirang hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Karangane sapa pak, karangane siswa, karangane sapa pak, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Karangane sapa pak, karangane siswa, karangane sapa pak, karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Berkira-kirang hati, berkira main atraksi, main cepat
pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Kirang-kirang hati berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main bambu dengan cepat, bukan sihir tapi atraksi. Berkira-kira hati berkira main atraksi, main cepat, main bambu, bukan sihir tapi teori. Berkira-kira hati berkira main atraksi, main cepat, Main bambu, bukan sihir tapi teori. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main cepat, main bambu, bukan sihir tapi teori. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main cepat, main bambu, bukan sihir tapi teori. karangane sapa Pak? Karangane siswa, karangane sapa Pak? Karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Karangane sapa Pak? Karangane siswa, karangane sapa Pak? Karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Karangane sapa Pak? Karangane siswa, karangane sapa Pak? Karangane siswa. Aduh bapake pinter, pinter bapake, bapake pinter, pinter bapake. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main bambu dan atraksi, bukan sihir tapi atraksi. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main bambu dengan cepat, bukan sihir tapi atraksi. Berkirang-kirang hati berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Berkira-kira hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi teori. Berkira-kira hati, berkira main atraksi, main cepat dan fantasi, bukan sihir tapi atraksi. Karangane sapa
sholat